Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Khusus limu alif hadzal kitab. Nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi fit daraini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fasabrun jamil. Wallahul musta'anu ala ma tasifun. Fasabrun mongko utawi sabar iku jamilun bagus. Ae tegese fasobri mongko utawi sabar ingsun iku sabrun sabar jamilun kang bagus. Utawa fasobrun mongko utawi sabar jamilun kang bagus ngono kenal. Iku aula luwih utama minal jazmi tinimbang nesu muring-muring. Wahua utawi sabar iku alayasku yen ta ora wadul sapa wong utawa sapa Nabi Yakub al balaa ing ujian ing balak ora wadul li ahadin kedue wong sewiji ghairallahi ta'ala kang sakliyane Gusti Allah utawa ghairillahi ta'ala kang sakliyane Gusti Allah. Wallahu ta'ala Allah iku al-musta'anu zat sing paling utawa zat sing aweh pitulungan utawa zat sing dienggo njaluk pitulungan. Ae tegese al-matlubu dienggo njaluk minhu saking Gusti Allah al-auna ing pitulungan. Njaluk pitulungan ngalama ing atase barang tasifuna kang padha nyifati sapa sira kabeh. Ae tegese ngala tahammulima ing atase nanggung barang. Tasifuna kang padha nyifati sapa sira kabeh min halaki Yusufa saking matine Nabi Yusuf. Ketemune wis iki wis diterangke ya tetep piye-piyekno Yusuf ra bali dipaidu ya tetep dulur-dulure kenceng gawe cerita
if gawe cerita palsu muni pangan macan gek macan we ditakoni ya moh-moh tenan. Iki macane ditakoni ya ora tenan. Wong dikon mara ning gone Nabi Yakub ya mara. Iki nek upamane sing tadi Nabi Yakub ki mburi kae mesti kowe tenan mesti omong ngene iki ngene wecan macan kuwi 11 anak kuwi emploken kabeh mah karuan ngono. Wong kok ming krana iri we kok ngantek nyingkirke wong liya gek gawe cerita bohong wis kuwi do emploken kabeh. Tapi Nabi Yakub niku sabar karena ayate nerangke sabar ki bagus. Nabi Yakub ngendika ya wis aku tak sabar. Tak gelar gulung tak pikir-pikir ya tetep Yusuf ra bali arep piye meneh. Sabarku iki muga-muga dadi sabar sing apik. Dasare ana tafsir liya sabar sing apik iki luwih utama mbangane muring-muring, mbangane nesu, mbangane engko terus njedulke kahanan sing ora akur, njedulke kahanan sing do congkrah permusuhan. Ngarani kene ngarani kono, nuduh kene nuduh kono gek sing diarani ya ora ngaku. Lah ming padudon sing nuwuhke permusuhan. Artine sabar sing bagus luwih utama mbangane muring-muring ki pripun? Ya wis kejadian sing ana ujian-ujian sing ditampa niku wis ora usah dadak diwadulke ning para menungsa, wis cukup disidhem ning jero ati. Rasah gembar-gembor ana rene. Angger ketemu wong liya wah jan pahit, walah sasah omong pahit ket biyen. Sing jenenge pahit iki ket biyen. Nah pengen lagi ya anu. Iki Rabu apa to iki? Tahu saiki berarti. Mulane wis ora usah madulke perkara sing dadi ujiane jenengan. Penguripan sing jenengan rasake lemuni pahit rekoso kuwi ora usah dadak diomongno ning wong liya. Karena memang jenengan ngomongke pahite, ngomongke rekasane, ngomongke oleh diuji karo Allah ning wong liya, kuwi nuduhke nek ora sabar. Kamangka ayate sabar iki luwih bagus utawa sabar sing apik iki luwih utama. Wong nyatane ya kabeh tanpa ujian. Nek barang kaya masalah Nabi Yakub digetunana ngantek kaya ngapa upamane ngukumi kakang-kakangne sing cacahe 11 ki ya ming Yusuf ra bali padha wae. Wong kowe ngapusi pokoke kowe do tak hukum. Ngono kuwi ya ming tetep ra bali. Akhirnya terus kebijakane ming sabar niku jenengan tanpa ujian-ujian kae. Ora usah domongno wong liya sebabe wong liya ki ya duwe kae iki. Duwe ujian kuwi. Ndi utang akeh rasa omong wong liya. Kowe lah wong liya ki ya duwe kok. Lah kok mah omong. Yes. Rasa ngomong gek sahur ngono wae. Mumet tenan aku jan utangku dan temel. Engko sing siji jak omong ki ora kok terus alah terus ngelus-elus pundak mesakno awakmu ngendi ana ngono.
Jenengan ngomong wajan mumet nek ngrasake utang. Ayo sing siji alah kowe wirung sepira. Ya Allah. Karena wadul ning gone wong liya iki solusi. Jan dudu solusi, mbok ngomong apa wae jajal rak ming dungkuli, ming disaingi, ngomong apa wae wis. Awak kok tengklenyer ra mari-mari. Kowe kuwi lagi seminggu rung ngono ae. Lho, aku 3 sasi wae ra. Ya Allah. Akhire ora sida omong, mah tambah lara. Wong keloro-loro. Kuwi apik elek mesti dungkuli, apike mong. Jajal ibu-ibu ketemu kancane ngomong apik lah, jenengan kok saiki lemu, muni ngono kowe. Jajal ngomong ngono kuwi ra engko sijine, nggih mulya jenengan, lemu jenengan to ya. Ora ngono iki to. Saingi, piye-piyekno disaingi. Alah ya mulya jenengan, kayak saiki mah jenengan iki saya ayu ketok enu. Aku yo batin iki matane piteng apa piye. Kaya ngono. Ayu num. Mula wadul ning gone wong liya ora solusi tenan kok. Ming pait. Lah kok kowe iki saiki entek awake dadi kaya ngono iki piye? Karang kowe ora ngrasake aku, Dik. Pahit aku tetep ae. Makane ujian-ujiane Allah ki rasah diwadulke wong liya. Karena kuwi bagian bentuk sing ora sabar. Nek wadul ya karo Allah wujude donga, ya Allah paringono sabar, ya Allah paringono kuat, jenengan uji kula kaya keten iki ngono. Wong omongno wong liya ki wong liya ora mesti percaya, wong liya akeh nedha maido. Wis mesti maido kok ya. Nek iso wong liya ki biji elek karo mojoke. Wis gaweane ngono kuwi. Biji elek mojoke malah nek omong rada jeru kae. Ujo wae. Pokale dhewe ora tobat. Wong kene iki nyikapi ujian men supaya kabeh nuwuhke celengan ngamal, kabeh nuwuhke ngibadah, sing nomor 3 utawa sing nomor 2 men supaya dosane kelebur, dosane sithik. Ning efeke dunyane rada hurek, dunyane rada kacau efeke. Lah sementara wong liya ndeloke donya kuwi. Kene niate iki arep ngapikke ngibadahe, nyuda dosane, ning donyane dadi kesane elek. Sementara wong liya biji donyane, mula ketemune nyalahke wong donyane elek. Tak ya wis beda tujuan. Sing nglakoni tujuane ngamal, sing nglakoni tujuane nglebur dosa, ning gandeng saka ngamal lan nglebur dosa ki kesane kaya elek. Engko wong liya mesti nyalahke sebabe wong liya ndeloke ya sing njaba kuwi. Malah bola-bali lho niki kula aturke iki. Iki nyambut gawe oleh bayar 8 yuta sesasi metu. Wo, bayare 8 yuta. Kelas-kelas awake dhewe bayar 8 yuta iki rak wis ning dhuwure pegawai negeri. Wong guru kae ketoke 5 juta. Mbok nek P3K iki ketoke saiki pira ya ming munggah medune semono kuwi ora ana. Kuwi iki 8 juta sesasi.
Sementara dia terima metu wong wedi dosa, wong nek nyambut gawe terus ming dosa terus. Gek yo ora iso ngamal sing apik, wong ngamale mbuh ketampa mbuh ora. Lah kok ngono sebab ning nyambut gawe ngupakara babi ning kadi pira. Saka bibit babi iki dupakara. Wandange ya disoroki kae ya disemproti babine. Iya kae nganggo wadah cet 20 kilo kae nyampur pakan kok dulungke babi-babine kamangka 16 kandang. Sing iki rada gedhe diwene pendhuwak dina esuk tekan sore ngupakara babi ning 8 juta bayare. Nang kadi pira kono. Akhire metu. Wah, iki mung dosa terus ya Allah, tak nyuda dosa, mak mandeg saka dosa. Iki nek ngene iki ngibadah ya ora iso tenan, angel banget aku ngibadahke babi karo asu iki mlebu ning nggon nek fikih lho, nek fikih najise we najis mughaladhah. Najis golat, najis abot. Mughaladhah ora ming najis mukhafafa, ora ming najis sing dientengke. Ora ming najis biasa. Akhirnya bingung berat ngibadah angel, oleh mingkur haram dosa tak metu. Lah iki niate ngendheg dosa, niate ngapikke ngibadah, ning gandeng wong jaba ora ngerti, ngertine ming 8 juta. Akhire nalika dheke metu niki wong jaba ngelak-elek nyalahke. Goblok bayar 8 juta wis ngungkuli pegawe negeri kok metu. Jare piye rek yo. Nek omong ruwong ki geseh, wong-wong ki ndeloke beda. Mula wis rasah dadak madulke perkara nang gone wong liya lah, wong liya ki ora ngerti sing ngerti jenengan to. Kaya ngupakara babi niku rak wong kampunge jenengan ora ngerti kok ya sing ngerti ming jenengan tok. Kono ki ngertine krungune bayar 8 juta ora wujud gaweane. Wingko pengembangan problem, pengembangan masalah warna-warna. Iki di masalah ngene akhirnya semingkir, iki di masalah ngene akhirnya ngene ngono kae. Wono meneh iki wingi yo do disalahno. Jan iki do disalahno ning niate ternyata apik. Di omah gedhe apik ae didol. Wah, di omah gedhe apik ae didol. Payu 670 juta. Ngerti payu 1,5 miliar punjul. Wih, wes. Duwe omah apik tenan omahe niku dibual. Wah, nalika didol, kiwatengen iki wis goblok-goblok nyalahke wis ora karo-karuan genah kiwatengen. Jan ora karo-karuan genah. Payu 600 pira mau kae? 70. Payu 670. Payu 670. Terima didol. Wah ngantek kiwa tengene wis kae magang dadi gelandangan nang ngono kae. Di rumah apike kono kok didol. Terus tuku omah cilik regane 200 juta. Dhek tuku omah cilik regane 200 juta. Ya wis anu omah perumahan cilik pokoke cilik. Turah 470. Turah 470. Lah dhek ndek utang 350. Niate adol omah kuwi
karena pengen ngelunasi utange 350 kuwi. Gek le pengen ngelunasi utang kuwi teko wedi krungu pengajian rangge Kanjeng Nabi itu kon nyalatke jenazah salah siji sahabate ora gelem gara-gara sing mati kuwi duwe utang tur ora ana sing nggo nyaur. Lah dhek wedi waduh aku nek ora dakoni dadi umate Kanjeng Nabi posisiku mati kok utangku 350 juta piye. Wis mbok ora ndek omah ra apa-apa sing penting kok nek mati aku slamet gek mati ora ngerti sangka iso sesuk sembene. Akhirnya ngeboti adol omah teko pengen nglunasi utang. Iki jan niate adol omah apik banget wong yo managemene dadi ora kok terus ra ndek omah blas nyatane yo terus tuku sing rega 200 kaya kur nggo urip wong loro nek kur nggo turu nang ngarep iso nang mburi iso. Lah yo wong loro nek mestine nggo turu nang ngarepan yo iso ning tengah yo iso omah 200 kuwi. Wis kobet wis. Mburi pawon dicor nek ora duwe lincak ngono dicor apa tuku lincak kuwi wis ngleling kok. Malah asik kae. Ning utange lunas ning ati plong ning ati lega. Ngibadah tenang, isih ana aturan titik nggo modal nyambut gawe, isih ndek omah raketan cilik. Wong liya do nyalahke, mula nek krana wong liya ki tenan jenengan keloro-loro, gek keloro-loro niki wis ora ana. Tambane tur ya ming rugi. Wong ngrasake suarane wong kok keloro-loro lah kaya iki nek omong ki ming waton jeblak sih. Wong-wong kaya iki nek omong ming waton jeblak kaya iki rasa dirasake wong ora dong kok. Wah tenan. Lah ngene iki iso kok kanca ngaji sing mburi iki omong. Omong waton jeplak. Lho nek ra cecekel ra mangkat ngono iso ora nyobae kowe. Kuwi waton jeplak kan delok muni nek ra cecekel mangkat. Lah swara kaya ngono nek jenengan rasake alah jan mbok wis tak rasah ngaji wae. Lah malah dhewe ta jenengan. Ming gara-gara tampa swara kaya ngono ora ngaji donge nek ndak esuk menyangki rokipe nyatet kae jenengan mah ming mandeg gara-gara swara ramutu kuwi mah. Lah kok ndadak ming donekke lho ngaji to nek ra cecekel. Ngono kok keloro-loro kaya ramutu to. Kok moko ki nek nggon gang ra cecekel ki biyen ki ra tau nyekel lho asline iki. Kan biyen ki wis ra nyekel, gek ra ngaji kae ya ora nyekel sih. Lah saiki ngaji ya ora nyekel padha wae, lah ming donekke ngono kok. Mbok ya wis rasah ngrasake suarane wong wae. Sak uni-unimu, ndak lambe iki ra ndek balung ngono kowe penak kok. Saiki rasa ndatak karo wong liya saja nek jenengan ngrasake suarane wong. Ngomah wae kae nek nang omah kae. Omongane keluarga, omongane bojo pas nesu karo pas ra nesuwe beda kok. Ya beda tenan. Omongane pas nesu ya wis mung waton jeplak. Kadang ngungkit sing biyen-biyen. Nek omongane pas nesu wah nyatane biyen kae ngene, dhisik kae ngene kuwi pas nesu. Ning nek pas ra nesu pas kelegan. Omongane halus kae, galo tak janganke balado terong mirih-mirih. Apa ora nyenengke nek pas ra nesu. Galo tak janganke balado terong. Gek lomboke abang kabeh mirih-mirih. Kae kesenenganmu to, Pak. Pas ra nesu. Mula omongan ki ra kena nggo patokan. Sehingga malaikat raqib ngatid niku nek nulis dudu omongane wong omongan ki molak-malik. Nulis ki kenyataan sing dilakoni.
Ya men do paham ora nggunakake patokan omongan. Semangat po kendhu lara ati po mutung kok sing didadekke ming suarane wong omongane wong kuwi iki wis kudune kaya njenengane sembuang kaya ngono kuwi. Ora usah ngrungokke suarane wong. Lah wong ketemu ujug-ujug nang parkiran. Ujug-ujug lho iki. Ketemu nang parkiran lho. Kalimat iki wis ra nyenengke kok nek dirasake ning gandeng aku lho ora seneng ngrasake swara dadi ya mung guyang-guyu kae. Langsung ngomong kabare kowe iki saiki dadi kiai to. Ngono kuwi. Iki piye to kok kalimate rada ra penak iki. Kok isane ngomong muni kabare kowe iki saiki dadi kiai to. Elok tenan lho muni ngono. Agek ya sing ngabarke iki sapa? Kondang kok. Iki le omong sadar ora sih kok. Nek omong ngono kok isi diembel-embeli to ya. Wong cetha burine wis dadi kiai kok tetep diembel-embeli to kudune ra ya. Gus piye ngono lho rada penak. Waduh, ngono kuwi nek dirungokke nek kok nang parkir sing parkir ku kan wong. Ngantek salam do lirik aku kae wae. Ana sing ngerti tenan nek ya kacut. Nek ngrasake suarane wong niku wis rasa dirasakno. Sauni-unimu. Nek bahasa selengean wong wedok-wedok iki le omong bahasane pelekke ora selengean. Wong wedok iki nek omong nganggo bahasane pelekke le muni ngene iki, sak bahagiamu. Ngono kae lho. Ini bahasanya pelek. Sak bahagiamu. Urip ki arep ngopo kowe? Makane nek jenengan paham kunci utama urip awor wong akeh banget watak karaktere werna-werna, suarane yo werna-werna, ngelmune yo werna-werna. Wis SDM-e yo werna-werna. Iki kuncine ming fasabrun jamil. Sabar, tenan nek ora sabar wis anane nang ndi papan nang ndi panggonan lara ati engko lara-lara. Sabar, ati iki digawe ati segara, carane piye? Tujuan urip ki mengkur golek mulyane akhirat. Dadi nek nggon sing bangsa donya iki mulya ora penting wong ora digoleki kok. Nang dunya ino banget ya ben wong ora golek mulyane dunya. Nang dunya delek-elek ya ben wong ora butuh diapik-apik. Aku nek nang dunya iki mung tak dadekke sarana nggo ngamal. Nek ngono kuwi jenengan iso, atine tentrem. Nek ngeten iku jenengan iso, atine semelu. Atine digawe ati segara ora ati tengu. Ayo sithik-sithik mutung, sithik-sithik mutung. Kene iki ngaji nerangke secara global. Kene ngaji iki kene nerangke secara global. Lah terus atine jenengan ati tengu baper. Bawa perasaan terus ngira-ira nek ngono kae ya nyemet aku. Nek ngono kae ya nyindir aku. Kamu kok kene iki ra ndengen wong karo sampean kenal wae ora kok. Kenal wae ora kok nyemet, kenal wae ora kok nyindir. Ning kono le nggawa perasaan le muni nek ngono kae jenenge nyemet aku, nek ngono kae jenenge nyindir aku. Lah ngaji ro bubar kok nyak-klepak-klepak wong iki yo karena merasakan sing derung rampung langsung nyat kancane lumpat tindase barang iki. Iya kae ngopo kae.
Ora arep ngaji nang kono. Arep pindah aku. Sesuk pindah ya ngono kuwi meneh. Karena isi pengajian iki ya nerangke apik elek, mbok menawa nalika nerangke sedidik elek kono baper, bawa perasaan kaya kesemes, arep lunga meneh. Arep golek ngaji ngendi? Ora enak kok ya. Kandhane ngaji nggo ukuran tuwa ki sing paling apik ming ning kene iki kok. Wis asik ora piye-piye. Kiyaine lembah manah. Yalah ya Allah penake. Ora bayar. Wah. Ngaji kok wis asik lembah manah ra bayar. Nyanyo malah wedangan terus ana sing kandha lah nek iuran ndak jemuah kae ayo saiki kowe pasok pira pendak jemuah kowe saiki lho kowe pasok pira aku nek ndak jemuah kan nyemplungi 5.000 ha saiki jajal wedang sak gelas ping 6 saiki ana ora kok 6 gelas kok 5.000 iki ngendi golek ana. Jajal 6 gelas kok 5.000 iki ngendi sing ana. Nah, sampean ngaku ngaji iki bayar karena iuran pendak seminggu pisan nyemplungi 5.000 ki mang anggap bayar. Ha saiki kene ya adol. Kene yo adol wedang. Ha iki ngendi ana 6 gelas kok 5.000 iki terus piye le ngitung le jumlah we angel. Mosok duwite karo gelase akeh gelas. Mulane iki lha iki nggo tuku gula, nggo tuku teh, nggo wedangan dhewe men ora ngantuk. Men nasi kok le nek muni iki mbok digelar gula. Senengane kok dlodak-dlodok. Ya dlodak-dlodok kena ning nek ngonekke kiyaine. Kuwi ora apa-apa. Nah, kiyaine watine wis 3 segara. Wis 3 segara ora mung sak segara dadi lah kok ngono lah Quran selalu ngejak sabar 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 iki ngejak sabar. Sabare ra umum. Pokoke mung sabar sabar. Mburi iki nang jaba lingino aku kaya apa? Wah, sabar. Sabar. Selaku ngrasake wong kok ngono iki sing penting fasabrun jamil. Allah sing mitulungi wis cetha. Allahul musta'an. Saya yakin karena wis selalu merasakan segala hal itu jebul Gusti Allah sing mitulungi. Nyatane abote kaya apa rampung, abote kaya apa rampung, abote kaya apa rampung. Niku Gusti Allah sing mitulungi aman-aman. Wae angger dekenane pusat ki aman. Rasa piye-piye. Rasane sing enteng-enteng on dekengan ampuh kok bingung. Niki sik mendo atine gedhe, mendo pede, mendo istiqomah, mendone semende iki bener sehingga urip niku nyata-nyata ana regane di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Niki sik muga-muga do diparingi keberkahan karahmatan, kemanfaatan faedah ana ing dalem sedaya perkawis lan samudayanipun saged ngeterke kita mulya donya mulya akhiratipun. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.